Kembangipun Bratasena. Oke. Mbah Minder. Ayo deh, tunduman deh, uang makannya pengpindo deh. Mana enggak kayak gini? Saya. Kita ndak apa nih? Angke sayangku, mangke tayuban gih. Kebuk asmorone tayuban. Oke. Okay. Kelangenan bapak-bapak panitia yang sampun pinarak wonten ngajut. Oke, dipun aturi, menangkani pamundutan. Iki kelangenan sesepuh-sepuh wonten sambong Mbak Arum. Jih Mbak Plewo. Aturono sayangku wonten Bratasena. Wasik. Oke. Bawa langsung aja. Oh,
Bapak guru mulya, Bapak guru sejati. Ketang rodok lali, niki menangani pamundutan saking dulur-dulur tertek mbak. Engkang samun rawo, Bapak Sukat CS, Pak So, Pak En, nanti. Oke, langsung aja lanjut. Gubuk asmoro mbak. Wonten gubuk asmoro, non sewu pak, masin mau nanti ya? Masin, sing... Mas mulai tenang kita. Lu ngomongnya kok murek, gak apa-apa dok. Ini kan di dokumen. Iya. Pak aku, biasanya sing... Yeah. Semoga dipunaturi sisan Pak Badrus nek panjenengan sampun wungu monggo dipunaturi gubuk asmoro ditayukno ben komplit wong jengen ketoprak kudune komplit yo nyeneng-nyenengno canom yo nyeneng-nyenengno cacilik-cilik ibu-ibu besti-besti cewek-cewek yang sendakep di depan ora apa-apa nduk iki ngono ngiras-ngiras are ngiras-ngiras apa yo iki kabumi do melekan yo iki suran melekan ngalah berkah nggih Bu ben supaya awake dhewe-dhewe diparingi slamet amin ya Allah iki desane dipun paringi slamet lancar samubarangi lumintu rezekine Bagas waras-wargane kabeh dipun paringi seger waras kabeh. Amin. Niki ngaturi sesepuh-sepuh langen beksan tayub wonten gubuk asrama. Iya ngono, gak apa-apa. Ya. Ora swara nek nyanyi. Mas Edi. Ya. Monggo. Ya. Tung tung ting ting. Gubuk. Asrama. Iya. Ngises-ngises, gilirannya sing sepuh-sepuh ya. Ate. Yo, bapakku sukun dalu Pak E. Pak Jarwo. Pak juragane. Yo. Juragan bolo. Dalem, nggih. Niki langsung diorek-orek nggih Pak Badrus sakit nggih Pak nggih. Gubuk asmoro kalajengaken orek-orek. Nggih. Oke. Pak Kurin monggo nggih. Besti malam hari ini ya. Besti ini melantang. Mas Edi. Yes. Wayang bengi nanti dagang minum. Iya. Catetan sastrone ngati. Yo. Ora ora. Enggak, ayo udah diorang.
Kenine kayu jeruk, dia bojo ayo ke kegeden, waduh. Hei, ini balanya kurin ini kita. Juragan botelekan iso. Kok iso bar. Parikan sing nguri mang piye jajal baleni? Jajalane iso. Wis nduwe bojo ayu ning kegeden. Apa mau nduk? Waduh. Wis. Lah mbok pakani terus kok ora kegeden waduh. Iya. Ora pas ngok. Ngok iso ngono. Nggih matur suwun, Pak. Nggih. Parikane ora ketang piye-piye iso ngibur awak dhewe. Heeh. Awak dhewe iki bendina tugas sing ngelipur masyarakat nanging dino iki dilipur orek-orek pedot iki mang pedot tenan iki guru penggiane ngelipur nanging iya neng ora tau dilipur dilipur iya pikirane terus traveling kemana-mana masih. Oke, langsung kita gayang Bali permintaan apa yuk seren bisa rindu karo kawusan janji iya ya banyak apa iki bonus yang terakhir tewel community iki loh indah kalau apa nyanyi indah bisikan rindu sih menyok terus menyok terus nganu ya nduk ya aku mau lagune heeh apa nek mang ya nduk ya perahu layar mau mbak perahu layar cokoti nggih yo oke langsung aja cakes besti silakan goyah indah sini ndah goyah ya kamu senak ini ya Allah beduh nek kabeh iki piye mbak ya kowe dhewe aku yo padha entek maklum, iki kan sasi suro, wayahe ngumbah gaman, wayahe nyelokno gaman.
Iki kok selekta ya, Mbak? Iya, engko nek mulai aku nganu ya, Dok. Gamanem celupno ya, Dok. Engko ben suara balik. Iki kan nganu entek-entekan. Heeh, entek-entekan sasi, maklum nek suarane dontek aku lah ya padha wae kok. Prewanganku do balik kabeh suaraku. Waduh. Medeni ngono, Mbak. Medeni yo, monggo Mas, silakan digoyang. Ada satu tembang bersama Jeng Menyok. Nggih, bisikan rindu, Mas. Iya, saya. Sebentar, Besti. Lola. Sayangku, goyang dong, sayang. Aja dilongo bloke, Mas. Ayo, Mas.
dipenuhi. Nggih. Dari Besti tersayang. Dari Seren Etan, Mbok. Seren Etan yang hadir malam hari ini, makasih Besti. Oke. Okay. Langsung aja kita goyang Bali, ada satu Bang Campur Sarinan dulu. Mbok. Ada Kapusan Janji. Nggih. Monggo sayangku. Indah kalau silakan maju ke depan bersama Bocil Mania. Indah kalau. Iya. Waduh, suaranya senajan cilik menggelegar, Bu. Kayak bledek. Ini ngono mribeni maem sing antong-antong. Mak sing arep wis ngene-ngene terus, Mbok. Walah kuaget langsung. Apa dadi wong kalem ya wangel kok, Mbok. Kulino dol. Ora apa-apa sayangku. Sing dol apa? Lambene Mas. Lho, ya kowe muni dol, jono terus reaksi. Jon. Nggih, sayangku. Aja Mbok ukrak-ukrak terus. Permintaane mau apa ya? Kapusan janji, perahu layar, penjaga hati. Joko Tingkir, wow. Nanti pacar. Bonus ya, bonus langsung aja digoyang kembali. Satu tembang ada Kapusan Janji. Oke, monggo masih. Iki dinane apa ya, Sai? Jumat. Oh, Jumat. Jumat-Jumat. Hi, balu, Mbak. Sesok apa saiki? Saiki malam Setu. Wis kelewat jam. Oh, wis kelewat jam. Iki melekan ya, Mas, ya. Iki sasi suruh lho, Mas. Hati-hati, Mas. Wayahe nyekno gaman, ngumbah gaman. Oke. Ada orang yang udah nyelop lah ya Mbok ya, tak bisa doneng kene. Nah kue sih tak celop noni tengah. Kue tak cik sih dicelop no segoro cik. Kue gak nilai di Karang Jaya. Penghuni Karang Jaya pensiun. Iya. Satu tembang yuk monggo silakan yeah. Mbak Lola. Duit sama Mas Edi ya. John, seporem John. Mas Pak, waplok no John no cik. Menok ya. Ayo. Kapusan kok terus ya? Digoya kembali bersama Wahyu Manggolo. Aja sambat masin. Kabeh wis ana sing ngatur. Yang penting happy malam hari ini. Iya Mas. Takdir. Kurang cairan, Shay. Kurang cairan, terang.
walat. Walat karo bala-balan. Senengane piye, Dek? Sikilku jujuk kuaku. Senengane jongkrong nang balan. Kene aja pilahi kowe. Ora. Kowe senengane jongkrok nang balan. Wah, saiki kowe tatonan, Rom. Lah ndelok tanganmu. Aja banter-banter. Eh, Meta. Met, kowe saiki disaingi Mes lho, Met. Tak omongi kok ngisor. Saiki kowe tak saingi aku ya tatonan. Mawar tapi tidak berduri. Heeh, tulisan Arab bundul ki aku ora iso maca. Rahasia yo diumbar. Iku sebe, iku jopo montro. Sebe, iya aku mau jopo montro malam sisi suruh. Barang masang tato ki mau sikilku langsung kaku ngene kok. Barang iki kliru nek maca montro lho, kowe maca montro karo ngene-ngene kok. Aku sesuk meneh nek ngono. Ano, montro sing tak kei lho waca, waca terus. Iya piye montrene? Minimal sewengi ping 7. Aku ngerti montrene. Gencek. Iku ilmu sing paling mujarab. Iya. Ojo, tenung pasukan kini tenang-tenang damai-damai. So, warga sambungi tertib kabeh. Pemudane yo, wah wis sopan-sopan, tertib-tertib. Mak-mak yo padha ae. Raketan ngantuk-ngantuk kowe ditunggoni lho, delok ya. Ngene iki lho sesuk. Piye? Lho iki masa mak-mak sing wayahe sesuk dodol ning pasar. Dodol ning pasar. Di lampu nonton kowe sewengi uta lho, sing ditonton kok 45 kok amen ngantuk ae. Ora. Metek iki kalau delok ya. Ate andayang ning gone saka kono. Nene, alasane. Iya. Iya, kandhane. Teng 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 teng, ayo ayo tak geno arena. Ronde ketiga. Ayo kan nyanyi kan. Silakan maju saat tembang apa tadi lagune. Perahu layar. Ayo masih perahu layar langsung dicapcus bersama Al Artis. Monggo. Ber perahu layar apa, Dok? Ya wis ber toh? Oke, langsung aja capcus. Ada perahu layar. Selalu lali, Mas. Ayo, Mas.
buat dari Tewel. Tewel. Tuhan pokoknya aman bosnya keadaan aman festiku sih yang nanti seputus harapan tulung cintamu iya iya pak ya masih aku lagi aku kayak ikau si cowok ya tak berharapnya menurutkan hati besok ya. Pinjam ya Mas Bro ya. Iya Dek Bro. Iki dadi ngantem sok apa Cong? Februari melekan ya Mas e. Jangan.
Oke sayang, nggih Joko Tingkir lagune monggo yang terakhir. Niki minangkani pamundutan saking dulur-dulur buat atensi yang sudah masuk. TTDC ya Mas, besok kepelan baju ya Mas, ijo-ijo lho nggih. Iya, dike. Ben koyo godhong-godhongan disuruh tok wedhus. Sak Pak Ijo kan. Kagem segenap Bapak panitia monggo Mas, Joko Tingkir masuk. Selamu yang tansah cedak karo aku.
ora cas ding penggal. Nanging kakang, lor. Iki aku arep kondo blok karo sampeyan. Tenane aku ngerti, Suryawang. Dok nalika semono. Ana adon-adon. Sing bisa mumpu saimboro pancen ora aku. Ora ana liya mung sedulurku. Nanging kowe kudu eling. Suryawati. Pangan dikane ramamu. Wis kanca kabeh. Nayaka Sentana. Lereke kawula. Ana ing Mesir sorangan. Yen aku cabar di depan kawan. Ramamu bakal diguyu. Perangane kawula ana ing Mesir sorangan. Durat prasasat ora bisa aku mecah. Sakwise aku kaprungu. Kowe ngucap sing kaya ngono Suryawati. Adat rupiane. Wanita durungku dening kaku, duweni penjaluk. Pimas pices raja Brana. Nanging iki kok ngane-ngane. Pancen bener. Kaporo, kowe kepengin patine sedulurku tuwa. Ning kene aku ora bakal njaluk Mas Pices raja Brana kakang. Aku ora butuh. Sing tak butuhake kuwi saguh mateni sedulurmu ora. Kuwi kanggo bukti tresnamu tulus lair batin kanggo aku kakang. Senajan abot anggon nglakon kepengin mateni kelawan kakang budha kasihan. Nanging gedhe rasa tresnaku kelawan kuwi. Bakal tak lakon. Kaya ngono yen pancen bisa turutana aku kakang, penjalukku kudu kok turuti kakang.